cash ngoten tak transfer sing iki. Jamil sangu, Pak. Nggih. Soale medun pertama. Niki tampi tak foto nggih, Amit. Ora kwitansi tak goleki ra ono ae. Maksudnya kan ya api-apian. Nggih. Hitam ini ketika 13 ini. Langsung Jawa Timur pundi? Iki Seragen riyen, Mas. Sragen. Sragen tak Sragen yo anu, iki lurus. Elit dalane. Ini ngiri, Pak. Dalane elit aja, Pak. Elit. Tanpa ora elit, Bang sithik kene oh iya, tapi arek sithik. Tapi cici ya. Mandap lek mubeng ngono ora. Dalane wis apes. Nggih. Tinggal muter nganan jenah mah. Cici-nya harusnya lewatin begitu dulu patung. Ini ojo rawan menimbun. Mesti rawan. Yo Lewat alas-alas. Oh, benar. Ora usah. Aman itu bisa. Soal kene wong kene mungkin nyaman itu bisa sama. Resiko. Itu serang. Soalnya ini wong ado. Nang lilat wong gone dhewe lah. Nek wong dhewe ra apa-apa.